Jegar saking Palenggan wonten Mbak Ayu Indri Mayang Sari Jakaswara Nyampur Sari. Gak usah. Nggih ngaturaken wilujeng siang no Indri. Nggih, sugeng siang Mas Petro. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pitalemipun sinten Kang Mas? Ana wisma panjenenganipun Bapak Lasipan dalah Ibu Nartiem. Anjir, Bapak Lasipan. Wah, pinarake mesti ning ngarep iki. Nah, menika Bapak Lasipan. Sing mesam-mesem ya Mas ya. Maksud dikae kok ra mesam-mesem piye. Nah, arep cembedhut ku malah dayoe do lunga. Mesti seneng ya Mas digawe ya Mas. Mesti seneng, bahagia. Bahagia. Iki adicara Walimatul Aurus Mbak Cindy melawan Mas Nardi. Kok melawan to Mas? Lah piye to? Kelawan. Kelawan. Tak kira nek melawan. Kaya apa wae. Dedonga kagem pinanganten sarimbit. Mugi dados keluarga sing sae bahagia selalu. Amin, amin, amin. Dungane siji kuwi wae bebrayan selawase. Nah, aja nganti pegatan. Nah, wis kuwi kok indang meteng ngono ae pokoke. Yo. Dungane cekaos. Dua anak cukup. Dua anak cukup program pemerintah. Lanang wedok program pemerintah. Nah. Yen arep padha bal-balan ya ora apa-apa. Apa? Rolas. Hah? Kesebelasan. Program Walah, kesebelasan. nek jaman biyen kuwi banyak anak banyak rezeki. Yen jaman saiki? Jaman saiki ngelundase wong tuwa. Banyak anak mumet. Lah saiki mesti kuliah. Mongko anake kudu gebridel terus piye leh mikir. Iya Mas, mulane ditindasi. Nah Indri, sing wigati awake dhewe asung lelipur sangjaning para lenggah keng jumbuh kalian swasana arep ngaturke tetembangan apa sing jumbuh awit menika nggih sesepuh pini sepuh kita tasih pinarak lelenggahan sawetawis. Nggih, sing rada alus-alus. Rada alus-alus. Rada awan rada kasar. Saya sore. Saya alus. Ngene no Indri. Pripun Mas? Awit ki mau dawuh saking Hamengku Gati. Anjir. Engko lagune akeh sing seragen-seragenan. Utawa tayuban. Wis pokoke dawuh, Bapak. Pancen cocok karo MC-ne. Cocok. Aku lah seneng tayuban ora aku. Pokoke nang kene iki engko ora entuk akeh omongan, ora entuk akeh guyon. Pokoke penyanyi linggih langsung ngadeg neh nyanyine. Lah ayo klenger. Iki robot apa wong? Iki wong apa robot? Lah iya, wah aku seneng karo pengendange lho, Nok. Piye, Mas? Jan blegendong madang ae kaya. Ingkung siji dintekno dhewe kancane ora dibagi kok piye? Mas, piye? iku mertandakno. Yen ora didangno bojone. Kok ya le bangeten men bojone iki kok ya oh alah mbok dijolke to. Ijolke apa, Mas? Dijolke sapi apa? Bojo kok ijolke sapi. Ngaturke tembang ya, Nok? Nggih. Arep ngaturke apa? Wonten sinom nyamat. Sinom nyamat katur Jakaswara Nyampur Sari. Sesarengan. Video syutingnya apa, Mas? Ana Santi Vision. Santi Vision. Oke, Dirga Audio. Dirga Audio. Jan Jembenggur. Saya toh, ki mbak-mbake ngarep nek kita ada royokan apa to ki jane to? Endi to, Mas? Iki lho mbak iki mah kok umumnya ki doro aja apa arep ngemi anake ngono apa piye Mas itu to? Biasa, ketoke rembukan apa to, Bu? Lah, iya. Menawi badhe pirsa angsal napa mboten ngrembug napa? Lah ngrembug apa to jane dong ngrembug apa?
Hah? Oh arep ngemi anake moh ngono apa piye? Jenengan niku lho do Oh anake mau ngemi. Oh anak mau ngemi ganti sing nyaron kae. Pak yo. Oh ngaten nggih Mas, Piye? jebule iki do rembukan arep nyuwun lagu. Oh lali janjine janjine. oke. Engko ibu-ibu cantik iki mesti do joget ya. Iya ta ya? Oke. Ibu-ibu Oke milenial, oke Mas. oke. Heeh. Iki kaptene mesti. Nah. Kapten iki. Anu iki ibu-ibu do senam ngono kae apa jenenge kire? Apa Mas? Oh Karang Taruna. Taruna, Mas. Karang Taruna kene modelnya ya sepuh-sepuh ngono ta. Malah. Kok sepuh to Mas iki jek enom-enom lho Mas. Oh ki nom-nom ya. Lah iya ta. Yang itu ayu-ayu ya. Wah jan. Anake telu. Yo, monak mana wae to yo. Ora ketok ya Mas nadyan anake loro, anake telu. Iki jek panggah Lah iya kok glowing-glowing. urung ora ketok anake telu ngono ya. Jebule cek perawan. Oh, perawan. Perawan apane kuwi? Kupingi. Yo, Iki situ. sidono. Kayan ning lumpur gandeng rembang nyambut gawe ya gandeng renteng nyambut gawe bebarengan. Iya Mas, kaya awan iki. Jaka Suara Jaka nyambut Suara. gawe sesarengan Santi Vision. Santi Vision. Wonten Dirga Audio. Jan, awan iki apik kabeh. Jos. Jos kabeh. Ya ning dase, ning tangane. Sing rapi gur siji. Apa, Mas? Nalare kanca-kanca gitu. Iku rak ya saka pimpinane. Oh, saka pimpinane ya? Pimpinan iki to grup awan iki pimpinane sapa? Lah pimpinane sapa to? Pimpinane sapa Mas? Oh, Mak. Petruk to. Wah, aku Jenengan kan pemimpin kene, awan iki. Aku ya? Ah, iya Ya toh. wis ora apa-apa. Ora apa-apa aku. Anjen ya iya ya ya. Ya. Para suling kumandang swarane. Timun singgah rane ayo bangun nakarane sing sayo sing rukun ora aling kudu eling kang ring Kepati malam minggu kutha Solo pancen rame ya yo gotong royong nyambut gawe ya gawe ya wae ya yo mampir pas monggo mampir mampir nopo
ket biasane ngono ya, Mas. Ya, ora kuwi ya wis enggak ning dibatin. Dibatin. Nah, senggak batin. Rasul engko mandang swarane tatalan kaose biru ugal-ugalan aja ditiru becik sing susila api siang ratri tegane klopo ijo bejane sing duwe bojo nanging ngono tegane klopo ijo Mas. bejane sing duwe bojo Nanging. aja loro Aja loro loro. kuwi ora oleh Amarga kaporo telu malah oleh berarti iki genep ora entuk malah luwih apik ganjil. Apa ora kuwalik kok, Mas? watone iso adil karo garwane. Alah nakku ya mah kersa. Lo bojo loro ning waton adil kersa mboten? Ora sedhi. Mboten jare ibuke. Tak beleh. Ngarepe Beleh ya, Bu, mboten ya. wis Beleh. pokoke. Beleh ya, Bu. Tak gorok. Kok kaya ngene piye? Oh, nah ya, eling lan Mas Podo ya. Anggere ora konangan ngono ae pokoke. Ya, eling karo kendangane Mas Podo karo bojone. Ngene ya. Ajar-ajarane sing ngendang wis ra Tapi toto. jadi pimpinane lho, Lah Mas. iya, kabeh pimpinane kok Pimpinane ya. awan iki. Aku Sopo? mau ora lho. Kok iki kok ya malahan sembrono. Ya, ditutukno garek sak pupuh bablas ning si kucing. Oke. Bablas ning si kucing. Ya, Bablas ya. mbok ning luwes apa ning ndi ngono kok Nah, bablas. aku ora si ning kucing? luwes. Ning ndi, Mas? Ono. Ngendi? Eneng ae. Yo. Nah, yo. Selai ibu arep goyang kae kok. Lajeng goyang. Lagunya apa? Oke. Bu? Oh, sak temon. Temon. Urung rampung ini antane jek didandani yo. Sama. Pipa pabrik sing padha raten sing sayok-sayok sing rukun-rukun.
jebul si kucing. Ayo ibu-ibu goyang semuanya yo. Sopi nangis, nangis kailan manis, cocok makannya, kowe jaluk opo angger, ojo bati marang kang aneh-aneh, iku pancen wis mesti angger, ojo goyang kembali ibu-ibu yo, sawer-sawer matur sembah nuwun. Terus montamante, tanpa turu atiku tansah isian. Tako karo nilang milih Ta'alimu Rasa ngiti Sing aja Musik kucing So Anjir Jan gayeng era karuan ya Ibu ini ibu saking pundi bu? Iki ibu-ibu saking pundi? Laladan pundi saking pundi? Oh enggak ibu, dong. ya Allah. Jan luar biasa.